Kene kelakuan nih. Maling. Maling. Macam bu nganu. Maling. Niki le. Ki dadi carane nanem markisa iki ya pemirsa. Ibu ki pengen kepo nandur markisa ki piye? Apa dibredet sawite apa mok bijine atau piye umpamane? Sing duwe markisa iki engko tolong dikomen ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Indarati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Jadi enak nih sekolah Intan pemirsa lo. Nih sekolah Intan, Intan sekolah dan juga apa jenenge? Njipuk napa Bu ijazah? Iya, ijazah SMP adik kan urung dikekno mbek rapat. Apa iki ngene ya, Nduk? Dipotong ngene ya, Nduk. Markisa gak bijine, Bu, tapi aku gak mudeng. Aku nemok ki lo, Mang. Ki lo. Apa langsung dipendem ngono apa piye ya, Dek? Apane sing dipendem? Ya sakwite lah anu sak isine ngono. Aku nemok iki sing gak nyolong ki ceblokan. Mili tenani lho. Ya awan dak aku ndak dadi mbok em wis 23 tahun iki ndak roh lah ibu tau nyolong. Mili ngopo nggo. Ayo nyolong atine wong no kok jiye-jiye. Ora tau ya. Iya nak tau. Iki lho. Bu senyumem ndak manis ya bu dino iki ya, Bu. Aja ngono aku kira mesti angger wis ngrayu ngono ki Bu mandeg gone Bu Sariem Bu aku tukokno sego campur ambek sate wis apal kuwi rasane ngrayu. Ora nek ngene iki kan kok nek enek sing delok kan ben tersipu-sipu ngono lho Bu. Mangga. Niki lah Bu nyolong Bu. Dah mau kiki aja ngono dah. Saya tak kelik wis. Isane nelu. Iki kok ngene ndek kelakuane heran aku sampean. Nek arep mam kan lho sing sepanjang tembok, kuwi tak anune ya tak pendeme ya nduk iki. Nek menawa muncul sing kedua, engko tak jep-jepno ning pot. Jajal berhasil ndi ngono? Ya. Engko jajal delok ning komentare pemirsa ae, Bu. Saya tak browsing cara menanam markisa kok piye. Tapi markisa jenengan dhewe wingi pernah nyoba rasanya piye, Bu? Kecut, legi kecut. Asam-asam kecut ngono. Kecut legi nek legi-legi sithik ngono. Delok gawakne aku tak meneh mumpung sepi. Monggo. Nek kepala sekolah aku tak pura-pura apik ya senyum manis. Bu, selamat pagi ngono meneng ae. Ana kelakuan iki sampai heran ngrasakno ibu kuwi. Bu Umi tak iya berulah ini iya beralih pemirsa umpamanya. Wes tak gak sambo ganung kok. Markisane iki bagi pemirsa Mas Sami. Ning sekolah Nintan ning sebelah kono biring kae yo yo. Ning jojo kae. Nek tak gredak iki kok mati dah sak mendhuwur dah nek tak gredak lah. Iya kan. Cetok. Wae ngomori pemirsa wae duwe iki tenan. Tapi yunggu iki piye carane apra mungkin. Ora tekan dhuwur gak usah aja. Aja mau maju kok sok. Oke. Ben kan enek-enek orang tua wali murid. Enek orang tua murid dino. Ben. Piye? Nyelimur. Syuting ae kerasa. Nyelimur. Jadi iki enek pola ibu bunda aku santan. Iki entan iki cek-cek anu mesaje pembelajaran. Emang enek wong liwat akeh aku tak meneng ae. Belajar mengajar iki dadi sing ijek tekok wingi kae pas anu Mbak Intan itu sekolahnya di mana iki lho Intan sekolah iki enek ning SLBN Jepon Blora Jalan Raya Blora Cepu kilometer 7 Jepon iki sekolah Intan Bu jenengan ndek duwe bakat nyolong kan dia Bu meneng kok ya Bu iki kandha aku isen aku kuki kondom mek kepala sekolah njaluk sik ele tenan nek sing keceblokan tenan ki ceblok lho wis layu bagikan hati tetanggaku kemarin yang pernah layu lho nek sing wis mulai Bu Intan ndek gak mulang urung iki SD Intan SMA SD sekolahku SD ta yo wis pemirsa iki jajal engko nek menawa lha jenengan jari apa njipuk ijazah. Juga ijazah sing cap jari lak yo Intan, nek mosok ibu sing lulus sapa lek. Yo ning kantor sebelah kono. Kok berarti ngenteni Intan mulai sing ngenteni Intan mulai, Intan diadepno Pak Purnomo karo Bu Guru wali kelasnya terus Intan cap tiga jari. Lah nek kena sing makili ibu ya ibu sing juga yang tapi kan selama ini sing sekolah jenengan Bu. Jenengan ambek Intan. Jeng ngono tante.
sing ngerjakno tugas ki sapa? Ayo nilik ya, Jo. Cetitik ya, Dik, ngene aja gek pelajaran ning jero. Aja, saiki nganu wae. Ruangane Intan 4 orang tutup beruku to. Ya iya, ben fokus oleh belajar mengajar pemirsa. Wis ya. Ngono sih engko nek wis Intan mantuk bakalan tak suruh meneh. Terus. Po enake sahu bantal saka omah pemirsa. Nduk, tak ceritani, Nduk. Engko gak usah anu, Nduk ya. Maksudnya gak usah tumbas maem ibu wis masaki. Aku iki mang bar browsing ibu masalahe. Bar browsing cara menanam markisa, aku ternyata iki nganggo biji-bijine ora usah meopo ket mang pohone arep bredet iki. Nganggo biji-biji terus engko aku bar iki adik-adik metu kelas ya aku penjaluk minta maaf aku. Penjaluk maaf ambek sing nandur kan ketok sing nandur Pak Toni. Pak Pur, Pak, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya karena saya sudah nyolong wetnya mau tak tandur. Aku tapi tahu ngerti nduk ya ning gone TikTok kuwi. Enek sing nandur iki dipotong. Dipotong sakmene nduk. Aduh aku tekan. Untung boten markisa, engko ndang enceng gondok. Enceng gondok ning kali yuk. Lha iya. Ini lho nduk tak ceritani. Dipotong. Dinjepno ning gedang. Ibu kan ning omah nek gedang. Dinjepno ning gedang terus dikok ning gone pot, lagi dikeki lemah. Nek nyiram malon-malon. Wih bener ora. Ki bocah-bocah SMP. Iya, ya SMP. Kan SMP. Heeh. Iya. Di kelas. Ya wis ki cek ngenteni anu pemirsa, cek ngenteni Intan. Dadi untuk pemirsa untuk mengobati kegabutan kalau menunggu karena menunggu itu sesuatu hal yang sangat sangat meresahkan. Kuwi nggo bantal. Sing mbok assalamualaikum sapa nek? Sapa ya wong aku pengen ngono tok, Dek. Wis to apa? Ya wis ya, pemirsa yo engko bakalan tak telepono, cus. Diteni, ditenono. Aku pura ras do nyambel lho. Cus, nyambel dhewe. Tak delikno lho mboke. Tuku ne. Mbak aja tak pengen aja ngedoli. Ora ngarah. Oh, seneng adek tak syuting seneng dek Mbak Tajab dek yang udah milih aku. Kudu kelunturan apa Bu Ibu? Iki ceritane kelunturan klambine Mbak Indah sing ireng sing sakmene kuwi. Walah, ireng ning lunturi ya? Tak kom bareng, tak kok ning gone mesin cuci tak komi suwi ora arep tidak nemplek ning ngene. Ya wis. Cus. Cus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya mang wis bar assalamualaikum Intan. Lah piye? Intan iki perjalanan. Aku perjalanan pulang pemirsa. Demo Ibu guru belajar apa? Menulis. Menulis apa? Huruf A. Terus? B. C. I. D. Sele. D. E. E. F. Lo, ibu ku bubuk pemirsa lo ya. Buku turu pemirsa. Di lokasi tekan omah. Tekan omah pemirsa. Cus. Alhamdulillah udah sampai rumah. Itu lo maskermu copoten. Wes itu udah 2 hari dipakai dan dibuang lo ya maskernya. Enggak boleh dipakai lagi. Ibu enggak punya lagi enggak. Ya beli lagi no ada banyak kok. Itu kan udah dipakai tadi sore sama ini tadi toh. Ya iya. Ini lho. Pak Silo nembe napa Pak Silo? Ngrapeke iki lah. Oh, ngrapeke. Dinten iki niku ngecat, Pak. Benjing. Oh, benjing. Catku cete rong biji kok. Iya, cete jek ning toko anu. Cukup. Kok ibuku sing ngeplok pemirsa aku soalnya jari Nintan aku enak apa Bu? Enak perluan jare. Enak perluan ya, Bu ya. Dadi engko tak pasrahno ibuku pemirsa iki bener-bener ruwet dina iki. Engko bakalan menyelesaikan perluan. Keperluan nek jare Nintan. Pundi masakane jenengan pundi? Oh, ganti masakan iku. Kok ora ana Rondo Royal? Iki anu apa jenenge? Apa kutu ayu iki Rondo Royal? Rondo Royal ate mau siji tok ngancus ngono iki genek kancane iki piye mbok yo kesepian kok jenengan. Nek aku selalu suasana hatiku rame lho. Tenan lho. Tak sambel resek ya. Goreng tempe pemirsa. Iki ya. Terus kae sambele cek di siapna karo Bu Yuni.
Intan nih percaya ora percaya tekan omah langsung sing dicandak kumban. Oh gak gelem pokoke. Tan gak Indra kepi aneh apa nang jene nem? Keperluan. Iyalah pemirsa, rene tak ajak penutupan sik sekalian ya. Intan meh anu ngecupke apa? Jadinya anu toh, anu kotong toh. Udah Intan, situ dulu mundur, situ. Nah udah, hop. Gimpun gaya pemirsa, kontennya segitu dulu. Terus aja lali di like, komen, dan juga subscribe. Di serta AKKE, dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung, mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten keseruan selanjutnya. Dongo dinongo mugo-mugo diparingi seger waras, panjang umur, diparingi keselamatan, diparingi rezeki ingkang lancar. Amin. Diparingi lancar urusane, pokoknya dimudahkan dalam segala hal, dan yang paling penting dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Amin ya robbal alamin. Wes ngoten mawon nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.